Silakan Pak Singgi. Ngecas HP. Chargernya ada Pak? Ada. Jadi monggo sinambi nyerantos para kanca ingkang dereng manunggal tapi dereng gabung ing online maupun dene offline. Menika offline pun Mas Budi. Awit kanca sanesipun dilalaiipun Mas Nono Gerah di tumuli hidangan Mas Taka online. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji syukur kunjuk arsa dalem Gusti dene dalu menika saged pepanggihan malih kangge nglajengaken pasinaon kaya bicara Jawa mliginipun dalu menika bab pasrah srana atau pasrah napa boyongan sedak. Kalau ini modul 14 ya. Modul 14 ya. Coba tak cek sik. Oh, nggih, saniki pasrah boyongan. Ya, pun sanes kemudian. Oke. Boyongan. Oke. Kalau ini sampun pambagya secara umum ajeng menapa kisi-kisi pambagya ajeng menapa kemawon sak menika gayut kalian boyong penganten. Nah, wonten Ngayogyakarta menika limrahipun pun sebat boyong penganten. Ini kalau mongso wonten daerah sanes menika wonten ingkang nyebat ngunduh mantu. Nanging ugi wonten ingkang nyebat ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Nah, saran kula padosi menika ngunduh mantu apa ngunduh mantu. Nah, nek ngunduh mantu kuwi sing duwe gawe adalah wong tuane manten kakung. Nek ngunduh mantu teges sing duwe gawe mantene kakung. Jadi nek ngunduh mantu menika diboyong neng daleme wong tuane manten kakung utawa keluarga manten kakung. Nah, nek ngunduh mantu menika sing boyong adalah manten kakung, nek daleme manten kakung. Nah, menika bedanipun wonten ing niku. Ewa semanten menika mboten perlu dige perdodi. Perdodi sing bener sing endi? Nek cara Ngayogyakarta dadi umum menika boyong penganten. Nah, boyong penganten menika wonten ingkang dipun tindakaken sepasar. Sepasar menika 5 dina saka pernikahan. Nanging mugi wonten ingkang anggenipun nindakaken menika selapan. Selapan menika 35 dina saka hari pernikahan. Ning ugi wonten ingkang lajeng dadi esuk ijab sorene langsung boyong. Menika nggih saged kemawon lumampah kados mekaten kantun rembagipun kalian keluarga kados pundi. Namung ngaten. Kula benjing Rebo kan dilalekipun
Kang Mas menika badhe nikah. No esuk ijab sorene langsung boyong. Terus pun di masa niku mboten napa-napa, tidak apa-apa. Nah, nek nggo serah-serahan manten menika jelas wonten ingkang dipun berta wujudipun paning sekak. Nek nggo boyong penganten menika cukup istilahnya oleh-oleh. Temene oleh-oleh mawon. Boten kok srana sapanunggalanipun nek boyong tanpa srana. Nah, kala mangsa nalika upacara boyong penganten menika ugi sinartan namanipun upacara wisudan tali dharma. Nah, nek panjenengan pirsa utawi nate merangguli menika manten rawuh terus dikalungi melati, kadang kala dikepyoki nganggo gegodhongan kalungi melati karo diparingi unjukan tirta wening. Sasampunipun menika dipun gantos dukung. Jadi dukung sing diagem manten kakung diganti dukung pusaka keluarga. Nah, tumrap Ngayogyakarta upacara wisudan tali dharma menika estunipun impor dari budaya lain. Jadi dudu tae Jogja asli ini gadeng menika ngemot pitutur lan sak panunggalanipun mula menika dipun ginakaken wonten ing Ngayogyakarta. Pareng napa mboten? Pareng mawon. Pareng mawon. Namun kang perlu pirsa upacara menika dite asli Ngayogyakarta. Upacara wisudan tali dharma. Nah, kalau mangsa wisudan tali dharma menika manten diunjuki dadi diombeni. Diunjuki tirta wening dening ingkang ibu. Nah, dongipun trepipun manten menika nggih ngunjuk piyambak. Amargi nalika upacara siraman menika sampun wonten upacara naminipun dolanan pungkasan, memberikan suapan terakhir. Nah, suapan terakhir nek siraman berarti bar upacara siraman sudah tidak ada suapan lagi. Dan saya menika sampun matet kula warga enggal. Terus ibu cekap maringi tujuan, nah mantene ngunjuk piyambak. Lajeng tumrap Muslim menika disunahkan nalika ngunjuk dahar menika sinambi lenggah kaliyan lenggah. Pramila nalika ngunjuk tirta wening wonten ngajengan menika pun sediani kursi, terus menika saged lenggah rumiyin lajeng ngunjuk tirta wening. Lajeng pun kalungi sangsangan tawi kalung melati rinunce. Nah, kalung melati menika dalam khasanah permantenan Jawa inggih Jogja utawi Surakarta menika astunipun boten wonten. Dados menika tambahan nek sing cetha baku ana nganggo kalung melati menika upacara manten cara Sunda. Dados nek cara Sunda menika nalika badhe akad nikah utawi ijab manten kakung menika dipun pethuk, dipun papak. Dados wonten utusan saking keluarga manten putri supados mapak manten kakung. Nah, ubo rampe kangge mapak menika antawisipun wonten sangsangan melati, kalung melati, lajeng wonten songsong. Songsong menika payung. Nah, dados nalika methuk menika lajeng mantenipun pun kalungi sangsangan melati, lajeng tumuju dhateng papan akad nikah menika pun songsongi utawa di mayungi. Menika tata cara Sunda. Nah, kok ketoke wangun apik, nah lajeng dipun tiru wonten ing Ngayogyakarta lan Surakarta. Ngantos meratah dumugi sakmenika. Dados akulturasi pertambahan budaya dan sebagainya wonten Ngayogyakarta menapa dene Surakarta menika tetap lumampah, tidak stagnan, tidak stagnan. Nah, padatan menika menawi semakin jauh dari pusat kebudayaan, sumber kebudayaan, pamanipun Surakarta nggih saya adoh saka Kraton Solo, menawa Yojo nggih saya adoh saka Kraton Jogja, menika akan terdegradasi. Rada suda
Terus ketambahan upacara-upacara adat tradisi setempat. Sah-sah kemawon. Saged kemawon. Malah kepara menika anambahi sugih utawa kaskaya tumrap budaya Jawa menikipun permantenan. Nggih, menika wonten contoh gayut kalian pasrah boyong penganten. Nah, pasrah boyongan penganten tegesipun menika sik masrahke saka pihak putri. Nek wingi nalika serah-serahan utawa ngarepe ijab menika sik masrahke saka pihak kakung ditampani pihak putri. Lah nek boyong penganten berarti saka pihak putri ditampi keluarga pihak kakung. Pun ada. Matur nuwun dhateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing saklajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para binisepuh, kakung saha putri ingkang kinabekten, para bapak lan ibu ingkang minulya sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Dados sing mriki sebagai bentuk penghormatan menika langsung kepada sesepuh binisepuh karena non protokoler. Terus kepareng kula ingkang kakresakaken hamaki panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian lumuberipun dumateng sedaya kulawarga panganten putri langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring nugraha dhateng kula lan panjenengan sedaya satemah ing titiwanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng. Mugi tinebihna saking sapu denda lan sarusiku. Sapu denda sarusiku ini kasarane pandakwa ala halangan. Sapu denda menika halangan. Dene kula ing mriki kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit tinuding hamakili Bapak Mulyadi sak kulawarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh ini sepuh ing Kampung Brontokusuman Mergansan Ngayogyakarta ika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para binisepuh ing mriki lampah kula sak rombongan saking griya ing Pandhean Umbul Harjo Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambe kala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kawawas randhat kepara kaset. Satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selahi. Awit saking menika kula nyuwun ageng samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah. Dene sadaten kula sak rombongan tinampi lan ing acarana kanthi satataning kekadangan. Pinapak kanthi kupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan
ingkang saestunipun. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih nglarapaken pundur panganten saripit nenggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo lan ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga. Cunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kapengker bilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kekalih kadhaupna kanthi saktataning agama Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya setunggal September 2023 wanci jam 8 enjing lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing griya Pandhian Umbul Harjo Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng panganten saripit. Mugi penganten saripit tansah winantu ing karaharjan anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut guyub rukun ayem tentrem tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan sempulur rezekinipun sarta tinebihna godha rencana nir ing sambikala mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong lare ingkang soleh lan solehah luhur bebudanipun putra ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun tansah bangun miturut dhateng tiyang sepuh sarta ing tembe migunani tumrap agama nusa bangsa lan nagari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah sedaya kulawarga. Sinasa sakmangke yoga kekalih sampun tumapak bangun bebrayan nanging saestu taksih muda punggung ing bab ubeng inger lan bot repoting baliwisma menapa dene bangun pasrawunan ing madyaning bebrayan agung. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi hanyu manggaaken borong anggenipun paring wewarah pituduh panggulawentah dhateng panganten saripit. Semanten ugi menawi putra kekalih cumandha dhateng pangdian inggih badhe karengkuh kagulawentah kautamaning gesang lan serawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sak kulawarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sakpurnaning pawiwahan menika keparenga kula sak rombongan nyuwun pamit wangsul dhateng Pandhian Umbul Harjo Ngayogyakarta saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking Kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda. Semantena ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayat. Ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisipin atur kiranging supasita saestu nyuwun gunging samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki contoh kangge masrah ke manten. Contoh kangge masrah ke wonten pitakenan saderengipun
nyobi maos upami itu tembung-tembung kan rada aneh. Monggo pun wonten sumrambah menika mencapai keseluruhan sumrambah. Saya wonten malih mugi tinebihna saking sapu denda sarusiku menika halangan. Sapu denda lan sarusiku menika halangan. Kumawantun kumawani padha. Ngadeg mergane mbasake awake dhewe, boten kok jumeneng. Asa panjenengan sedaya awit tinuding amakili Bapak Mulyadi sak kulawarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kunchoro saha Ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh bini sepuh ing Kampung Brontokusuman Pergaksan Ngayogyakarta menika. Inggih awet tinuding amakili boten perlu kanthi tembung awrating awrat. Mergane nek tembung awrating awrat seakan-akan lematur kapeksa. Kala awrating awrat menika pun singkiri mawon. Terus marutake kawilujengan panjenenganipun Bapak Sri Kunchoro sekalian sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Ibu Sri Kunchoro kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki iki di sini nek mriki kemari. Jadi sing pas ngriki jadi mriki. Lampah kula sarombongan saking griya ing Pangdian Blajong Ngayogyakarta dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing Sambikala. Nir kudu lir. Nir dihilangkan. Nanging kok bilih suwan kula sarombongan kawas randat kepara kasep satemah boten saged netrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun serati. Menika wonten purwakanthi i. Satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun serati. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Dadi i. Menika sastra kasus sastra. Sakalangkung damel bombonging manah dene sak dhateng kula sak rombongan tinampi lan ing acarana kanthi sak tataning kekadangan. Dadi rawuh teka menika direkuh kaya kathah. Pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh dados wonten purwakanthi. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken ageng panuwun. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih nglarapaken kundur. Nglarapaken. Nek muni nderekaken berarti luwih dhuwur mantene nek nderekaken. Nderekaken kundur berarti mantene luwih dhuwur daripada sing ndereke. Dadi nglarapaken kundur. Panganten sarimbit nenggih Mas Bimo Adi Suryo lan ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kunchoro sak kulawarga. Cunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kunchoro, cunduk menika sesuai. Cunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kunchoro, cunduk menika sing dikarepe sesuai. Bilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kekalih kadhawuhna kanthi sak tataning agama Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kalaksana telah dilaksanakan ing dinten Jumat Kliwon Surya setunggal September 2023. Wanci jam 8 enjing lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing
Surya kaping 3 September warsa kalih 23 wonten ing griya Pandhian Bulajo Ngayogyakarta. Nek nganggo tanggalan Masehi menika nganggo Surya. Nek nganggo tanggalan Jawa utawa nganggo tanggalan Hijriah menika tanggal. Surya menika artinya matahari karena tahun Masehi berdasarkan perjalanan edar matahari, sedangkan tahun Jawa kok nganggo tanggal menika karena berdasarkan peredaran rembulan. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumantuk dumateng panganten saripit. Mugi penganten saripit tansah winantu ing karaharjan. Anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut, guyub rukun, ayem tentrem, tansah celak kabejan lan kanugrahan. Sempulur rezekinipun sarta tinebihna Buddha rencana nir ing sampe kala. Saupami menika tumrap keluarga muslim menika saged dipun terusaken mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nek dilalaipun ingkang pamugati utawi keluarga ingkang ngayahi manten menika dadi muslim dicekap dumugi tinebihna Buddha rencana nir ing sampe kala. Awit sakinah mawaddah warahmah menika cetha Arab. Cenderungipun condongipun datang muslim. Menawi kangge ndongaaken menika mboten perlu dipun singkat. Kadang kala semoga samawa. Kata moko wani karepe dan. Gitu. Singkatane aku dene ora samawa, ning samara. Gitu. Sakinah, mawaddah, warahmah. Ning prayogane ora disingkat bahasa Arab. Mugi sakinah mawaddah warahmah. Cara Jawa nggih mugi bagya mulya. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong lare ingkang soleh lan solehah luhur bebudenipun. Nah, menika luhur ing budi menika nek sakniki disebut berkarakter. Jadi ana pendidikan karakter, menika sing karepe adalah pendidikan budi luhur. Nek nyebut nek kula lho nyebut karakter ya kudune dibablaske. Karakter utama. Karakter yang baik karena nenek nggon menapa perfilman sandiwara ora nggih wonten karakter protagonis kalian antagonis. Antagonis kisah golongan kiwa, rengkel, ngayal, gampang nesu lan sapanunggalanipun. Nah, protagonis golongan tengan, sabar, sumeh lan sapanunggalanipun. Atas luhur bebudanipun putra ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun. Sulistya ya bagus, citra menika wajah. Tansah bangun miturut dhateng tiyang sepuh sarta ing tembe migunani tumrap agama nusa bangsa lan agami. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara sumrambah sedaya kulawarga sinaosa samangke yoga kekalih sampun tumapak bangun bebrayan nanging saestu taksih mudha punggung menika sing dikarepe bodho. Ya sing dikarepe bodho. Meskipun sudah berkeluarga nanging isih bodho ing bab ubeng pinter lan buat repoting bali wisma menapa dene bangun pasrawungan ing madyaning bebrayan agung. Bebrayan agung iki sing dikarepe masyarakat. Jadi meskipun sudah menikah nanging isih bodho nggo ubeng pinter keluarga karo pasrawung karo masyarakat. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi hangyo manggaaken mempersilahkan borong anggenipun paring wewarah pituduh panggulawentah dhateng panganten saripit semanten ugi menawi putra kekalih sumondhok dhateng pandhian inggih badhe karengkuh kagulawentah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun menika atas nama. Jadi mboten kok atas naminipun nek awit saking asmanipun. Lan tanpa ngambali atur malih, tanpa ngambali itu tidak mengulangi
Ing mangke sapurnaning payuwahan menika kepareng kula sak rombongan nyuwun pamit wangsul dhateng Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta. Saha nyuwun tambah donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking Kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda, kalisa dihindarkan dari berbagai rubeda halangan. Semantena ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayu. Sinongsongan wis apa tembung songsong. Songsong menika karepe payung. Jadi selalu terpayungi karahayun. Karahayun menika keselamatan. Ing wasana cekap semanten atur kula. Wasana menika terakhir. Dados wonten purwa, madya, wasana utawa wusana. Purwa menika wiwitan, madya ki tengah, wasana pungkasan. Nek ana tembung nika tan enget purwa duksina, niku karepe apa? Tan enget ki ora kelingan purwa kuwi kiblat wetan, duksina kuwi kiblat kidul. Dadi ora kelingan kiblat wetan karo kidul, tegese wong semaput. Utawa wong bingung, nika tan enget purwa duksina. Ing wasana cekal semanten atur kula kathah sisiping atur kirang subasita saestu nyuwun guming samudra pangaksama. Dhuwur wau nganggo pangaksami niki nganggo pangaksama mergane nganggo o. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mas Rudi pun paos boten saged sesa. Boten saged sesa las-lasan mawon. Teleporter. Jadi tenan kula. Nyobi kalian jumeneng, Mas. Nggih, nyobi kalian supaya suarane landung. Matur nuwun dhateng kadang parapacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dhateng Gusti tansah kajimu kasalira kula saha panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing salajengipun. Panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing salajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh kakung saha putri ingkang kinabekten, para bapak lan ibu ingkang minulya, sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Cobi saniki upamane jenengan pidato ning dilalaiake tanpa mit, dadi men krungu. Niku pripun carane? Bunga ora apa-apa. Kepareng kula ingkang kakersakaken hamadili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian lumuberipun dumateng sedaya kulawarga panganten putri. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken mojokaken puji syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring nugroho dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing titiwanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng. Kanthi satemah ing titiwanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng. Mugi tinebena saking sapundhendha lan sarung siku dene kula ing mriki kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit tinuding hamakili Bapak Mulyadi sakulawarga
supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh pini sepuh ing Kampung Brontokusuman Pergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Kasebut pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki. Lampah kula sak rombongan saking griya ing Padean Ubul Harjo Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambe kala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kawawas randhet kepara kaset sak temah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selani. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selani. Ya. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangarsami. Sakalangkung damel bombonge manah dene sadateng kula sak rombongan tinampi lan ing angacaran dene sadateng kula sak rombongan tinampi lan ing acaranan kanthi satatan kekadangan pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lugu lan pasugatan ingkang saestu munggul. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Dene menggah wigatos sing sowan kula inggih nglarapaken kundur panganten saribit nenggih nak Mas Bimo Hadisuryo lan nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro junduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kamangken bilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kekalih kadhaupna kanthi saktataning agami Islam awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jumat kliwon saya kaping 1 September warsa 2023 wanci jam 8 enjing lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawikan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing griya Pandhéan Ubul Harjo Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng panganten saribit. Mugi panganten saribit tansah winantu ing karaharjan anggenipun mangun bebraya saged atut runtut guyub rukun ayem tentrem tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan sempulur rezekinipun serta tinebihna godha rencana nir ing sambikala mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong lare ingkang soleh lan solehah luhur bebudinipun putra ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun luhur bebudinipun putra ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun tansah bangun miturut dhateng tiyang sepuh sarta ing tembe migunani tumrap agama, nusa, bangsa lan nagari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah
Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro Sumrambah sedaya kulawarga sinaosa samangke yoga kekalih sampun tumapak bangun bebrayan nanging saestu taksih muda umbung ing bab ubeng inget lan bot repoting bali wisma menapa dene bangun pasrawungan ing madyaning bebrayan agung. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi hanyu manggaaken borong anggenipun paring pewarah pituduh panggula wentrah dating penganten sariwe. Semanten ugi menawi putra kekalih cumandha dhateng pandhéan inggih badhe karepa kagula wentrah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan. Inggih badhe karepa kagula wentrah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Makaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sakulawarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sapunaning pawiwahan menika keparena kula sarombongan nyuwun pamit wangsul dhateng pandhéan Ubun Harjo Ngayogyakarta. Saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking Kampung Brontokusuman Pegangsan menika kalisa saking maneka rubeda semanten ugi sumran sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Pegangsan tansah sinongsongan ing kalahaya. Ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisiping atur kiranging subasita saestu nyuwun ugi samudra pangaksana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Berapa tembung antarane dodo, toto, kanti, dipun, mereka perlu menapa perlu dipun katosaken. Secara anglet sampun, oke, prayogi. Wonten tembung kira-kira boten ngerti jenengan ucapke ning ora dok kerep apa? Selain itu berarti Sela. Boten saged dipun selai. Selai menika dihindari. Jadi nuwun sewu nek teko iki rendat mergane ana bab sing ora iso tak hindari. Nah, hindar menika sela, dipun selai. Nek ana tembung kata o burine nganggo ipun berarti sing cedhak nggon ipun mah dadi a. Pamane warna. Warna plus ipun, menika dadi warna nipun. Hukum bacaane ngoten. Citra. Dadi citra nipun. Ngarsa dadi ngarsa nipun. Menika hukum bacaane ngoten niku. Oke. Khusus Yobi? Iya Pak, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun dhateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalam Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing salajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh, kakung saha putri ingkang kinabekten. Para bapak lan ibu ingkang minulya, sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Berlangsung Bu, mesti jenengan kesripate nggon sumabrah niku. Iya, Pak.
Barangkali tak Pun ngerti pun. bangsul nggih, Pak. Oke, Pun bangsul nggih. pun panjenengan pun. Nggih. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh, kakung saha putri ingkang kinabekten. Para bapak lan ibu ingkang minulya, sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Kepareng kula ingkang kakersakaken hamakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, lumpuhipun keluarga putri. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring nugroho dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing titiwanci menika pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng. Mugi tinebehna saking sapudenda lan sarusiku dene kula ing mriki kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit tinuding hamakili Bapak Mulyadi sakulawarga. Supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh pinisepuh ing Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian, sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki. Lampah kula sarombongan saking griya ing Pandhian Umbul Harjo Ngayogyakarta dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadateng kula sarombongan tinampi lan ing acaranan kanthi satataning kekadangan. Pinapak kanthi kupuh sarta pinarengan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih nglarabaken kondur panganten sarimbit nenggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo lan Nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sakulawarga. Cunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kapengker bilih menawi sampun dumugi titiwanci putra kekalih kadhaupna kanthi satataning agami Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya kaping 1 September warsa 2023. Wanci jam 8 enjing lan satawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Paing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing griya Pandhian Umbul Harjo Ngayogyakarta.
Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng panganten sarimbit. Mugi panganten sarimbit tansah winantu ing karaharjan. Anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut guyub rukun ayem tentrem tansah celak ing kabejan lan kanugrahan. Sempulur rezekinipun sarta tinipihna godha rencana nir ing sambekala. Mawujud dados kulawarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong, lare ingkang soleh lan solehah, luhur bebudenipun, putra ingkang bagus warnanipun, sulistya citranipun. Tansah bangun miturut dhateng tiang sepuh sarta ing tembe migunani tumrap agama, nusa, bangsa lan nagari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah sedaya kulawarga sinaosa samangke yoga kekalih sampun tumapak bangun kebebrayan nanging saestu tasih mudha punggung ubeng inger lan bot repoting baliwisma. Menapa dene bangun pasrawungan ing madyaning bebrayan agung. Awit saking punika Bapak Ibu Mulyadi hanyumanggaaken borong anggenipun paring wewarah pituduh panggulawantah dhateng penganten sarimbit. Semanten ugi menawi putra kekalih cumondhok dhateng pandhian inggih badhe karangkuh kagulawantah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Makaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sakulawarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sapurnaning pawiwahan punika keparenga kula sarombongan nyuwun pamit wangsul dhateng pandhian Umbul Harjo Ngayogyakarta. Saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula awit saking kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda. Rubeda. Oke. Kalisa saking maneka rubeda. Semantena ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sakulawarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayon. Ing waksana cekap semanten atur kula kathah sisiping atur kiranging subosita saestu nyuwun gunging samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Matur nuwun. Menawi rumiyin menika wonten Sandiwara Radio. Nah, pengisi suaranipun asmanipun Bu Maria Kadarsih. Nah, swanten panjenengan mirip kalian swantenipun Bu Maria Kadarsih. Dadi nek mirenken swantenipun wah iki sing siaran Bu Maria iki. Panjenenganipun sampun sepuh nanging tasih tetep tetep paring panggulawentah kados menawi. Ya, dados pamanipun kados menika wau pamit nyuwun donga pangestu. Mugi-mugi lampah kula sak rombongan dumugi pandhian menika wilujeng ingkang wonten Mergangsan tetep sinengsengan karahaten. Nah menika nalika menapa ziarah kubur menika nggih prayogi ngaten. Dadi ndongake marang sing wis seda ning aja lali ndonga ya dienggo awake dhewe. Nah kalau mongso ra kelalen, dadi sing ndongake marang sing
Sedo. Neng kalau masa lali ora awak dhewe iki donga enggak awake dhewe. Terus menawa ning sedo menika mugi kaparingono papan ingkang murwat, papan ingkang minulya, swarga jati, ngapunten sedaya dosa kalepatanipun tinampi sedaya ngamal kesanipun. Pinaringono ganjaran ingkang sakurwat kaliyan lelampahanipun. Semanten ugi kula sak kulawarga mugi tansah kaparingono apa dadi nek ziarah menika sih karo ndongake awake dhewe aja mung napa searah. Nah kadang kula menika lali. Nggih, matur nuwun. Mas Taka Yobi Maos. Nggih, Pak, ngapunten iki wau radi telat nembe wonten perjalanan. Nggih. Wonten dados menapa? Saged pun waos to? Nggih. Matur nuwun dhateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing salajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh kakung saha putri ingkang kinabekten, para bapak lan ibu ingkang minulya, sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinarep. Kepareng kula ingkang kakersakaken amakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, lumeberipun dumateng sedaya kulawarga panganten putri. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring nugraha dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing titi wanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu. Mugi tinebihna saking sapudenda lan sarusiku dene kula ing mriki kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit tinuding hamakili Bapak Mulyadi sakulawarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncara saha Ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh pinisepuh ing kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncara sekalian, sowan kula sarumbungan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncara sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki. Lampah kula sarumbungan saking griya ing Pandhian Umbularjo Ngayogyakarta dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarumbungan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Awit saking menika kula nyuwun agung samudra pangaksam. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadateng kula sarumbungan tinambi
lan ing ngacaranen kanthi catatan kekati pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika sepisan malih kula ngaturaken agung panuwun. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih klarapaken kondur penganten sarimbit nenggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo lan Nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sakulawarga. Cunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kapengker bilih menawi sampun dumugi titiwanci putra kekalih kadhaupna kanthi satataning agami Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya kaping 1 September warsa 2023 wanci tabuh 8 Injil lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing griya Pandhian Umbulharjo Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng panganten sarimbit. Mugi panganten sarimbit tansah winantu ing karaharjan. Anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut guyub rukun ayem tentrem tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan. Semulur rezekinipun sarta tinebihna kuda rencana lir ing sambikala. Mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan omongan ingkang saged damel bombong, lare ingkang soleh lan solehah, luhur bebudenipun, putra ingkang bagus warnanipun, sulistya citranipun, tansah bangun miturut dhateng tiyang sepuh, sarta ing tembe migunani tumrap agama nusa, bangsa lan nagari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah sedaya kulawarga. Sinaosa samanggih yoga kekalih sampun tumapak bangun bebrayan nanging saestu tasih muga punggung ing bab ubeng inger lan bot repoting habis menapa dini bangun pasrawungan ing madyaning bebrayan akal. Awit saking menika Bapak Ibu mulyati hanyumanggaaken borong anggenipun paring wewarah pituduh pangluwentah dhateng panganten sarimbit. Semanten ugi menawi putra kekalih sumondhok dhateng pandhian inggih badhe karengkuh kagulawentah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Makaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu mulyati sakulawarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sapurnaning pawiwahan punika keparenga kula sarunggungan nyuwun pamit wangsul dhateng Pandhian Umbulharjo Ngayogyakarta. Saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda semantana ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sakulawarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinungsongan ing karaharja.
ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisiping atur kiranging suba cipta saestu nyuwun dumiring samangga pangsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur. Nggih, pun Mas Kakang. Anggenipun maos pun sae anglae pun kecandrak kurang luwih menika wau 10 menitan. Pun Kedangon nggih, Pak. dalem Kedangon apa nggih? boten kedangon. Awit nek ada ujar ulian nah niku kedangon. Ujar ulian niku kalimat sing wis diomongke meneh. Niku jenenge ujar ulian. Nek niki ra wos sedaya dados kata per kata menika saged kabureng kanthi bijak. Menawi ngayub Jakarta padatanipun ngaten. Menawi Surakarta padatanipun lajeng beres tembung indah. Menawi ngayub Jakarta tembungipun prasaja ning mentes padatanipun ngaten. Nggih, matur nuwun. Iki Bu Marni badhe nyobi. Iya Pak, kedap. Nggih. Oke. Ngurup ke lampu riyin. Kula cawes teleprompter. Nggih, monggo jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun dhateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kawilujengan serta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing saklajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh, kakung saha putri ingkang kinabekten, para bapak lan ibu ingkang minulya, sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Kepareng kula ingkang kakersakaken hamakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, lumeberipun dumateng sedaya keluarga panganten putri, langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten ngarsanipun dalem Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring nugraha dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing titi wanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng. Mugi tinebihna saking sapundha lan sarusiku dene kula ing mriki kemawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit tinuding hamakili Bapak Mulyadi sakaluwarga supados matur wonten ngarsanipun sakaluwarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu sumrambah sedaya keluarga miwah para sesepuh pinisepuh ing Kampung Brodhokusuman Mergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian, sowan kula serombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki. Lampah kula sarombongan saking griya ing Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta dumudi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kasep satemah mboten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinesti
Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipunselaki. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sarumbungan tinampi lan ing ngacaranan kanthi satataning kekadangan. Pinampak katigupuh serta pinaringan lungguh lan pasuguhan ingkang saestu mungguh. Awit saking lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih nglarapaken kondur panganten sarimbit nggih Nak Mas Bima Hadisurya lan Nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kunchara. Cunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kunchara kapengker bilih menawi sampun dumugi titiwanci putra kekalih kadhaopaken kanthi satataning agami Islam awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jumat Kliwon Surya kaping 1 September warsa 2023 wanci jam 8 enjing lan sawatawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing Griya Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng panganten sarimbit. Mugi panganten sarimbit tansah winantu ing karaharjan anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut guyub rukun ayem tentrem tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan sempulur rezekinipun serta tinebihna godha rencana nir ing sambikala mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun tansah mbangun miturut dhateng tiyang sepuh serta ing tembe migunani tumrap agama nusa bangsa lan negari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara sumrambah sedaya keluarga sinaosa sakmengkeh yoga kekalih sampun tumapak mbangun bebrayan nanging saestu taksih mudha punggung ing bab ubeng inger lan bot repoting balewisma menapa dene mbangun pasrawungan ing madyaning bebrayan agung. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi hanyumanggaaken borong anggenipun paring pewarah pituduh panggulawentah dhateng panganten sarimbit. Semanten ugi menawi putra kekalih cumanduk dhateng pandhian inggih badhe karengkuh kagulawentah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sekeluarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangkeh sapurnaning pawiwahan menika keparenga kula sarombongan nyuwun pamit wangsul dhateng Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubida. Semantana ugi Bapak Ibu Sri Kunchara sekeluarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongen ing karahayon. Ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisipin atur
kiranging Subasita saestu nyuwun gunging samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pani. Kalau rada speed Nggih, Pak. kan boten napa-napa sing baku menapa intonasi menika kapireng cetha kata per kata kapireng cetha menika mboten dados perkawis. Nggih, matur nuwun. Pak Khalid badhe nyobi, Pak. Nuwun sewu ini wonten margi mungkin. Oke. Oke. Saged pun waos menapa mboten kira-kira bebayani nggih ampun. Boten iki namung alot. Oke. Bismillah. Lepas nih boten getir mungkin. Oh, boten nyetir. Nggih. Santenipun Saged pun tampi. Nggih. saged ya. Saged pun tampi. Nggih, nuwun sewu. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun dhateng Kadang Panara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa lan kadira kula saha panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing salajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh, kakung saha putri ingkang kinapekten. Para bapak lan ibu ingkang minulya sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Kepareng kula ingkang kakersakaken amakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian lumaderipun dumateng sedaya keluarga pengantin putri langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring nugraha dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing titiwanji menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng. Ugi tinebihna saking sapu dento sapu dendo lan saru iku. Dene kula ingkang ngriki kumawantun ngatek wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit tinuding hamakili Bapak Mulyadi sakeluarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncara saha Ibu sumrambah sedaya kaluwarga miwah para sesepuh kini sepuh ing kampung Brotokusuman Mergang San Ngayu Jakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncara sekalian sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncara sekalian kasempuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing niki lampah kula sarombongan saking beliau ing Pandian Ubul Harjo Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng ing sambikala. Nanging kok pilih sowan kula sarombongan kawawas landhet kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun dinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pangesami. Sakalangkung damel bombonge manah dene sedhateng kula sarombongan pinampilan
ingan caranan kanthi satatani kekadangan silapat kanthi bubuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika sepisan malih kula ngaturi agung panuwun. Ini menggah wigatos sing sowan kula inggih larapaken kundur penganten sarimpit inggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo lan Nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncara sakaluwarga. Tunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncara kepengker pilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kecawi kadhawuhna kanthi satataning agami Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya kaping 1 September warsa kalih 2023 wanci jam 8 enjing lan sawetawis dipun panghargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa kalih 2023 wonten ing griya Pandian Umbul Harjo Ngayogyakarta. Kula tuwuhaken donga pamuji lan panjurung pangestu dumateng panganten sarimpit ugi panganten sarimpit tansah winantu ing karaharjan. Anginipun bangun bebrayan saged atut runtik guyub rukun ayam tentrem tansah celak ing kabagyan lan kanugrahan sempulur rezekinipun sarta tinebihna kuda rencana lir ing sambikala mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bumbung lan ingkang soleh lan solehah. Luhur bebudinipun putra ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun. Tansah bangun mitul dhateng tiyang sepuh sarta ing tembe migulani tumrap agama putra bangsa lan nagari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncara sumrambah sedaya keluarga. Dinaosa semangke kalih sampun tumapak bangun bebrayan nanging saestu taksih putra bungkung ing bab supeng inger lan poting balirismo menapa dene bangun pasrawungan ingkang madya bebrayan agung. Awit saking punika Bapak Ibu Mulyadi hayu manggaaken borong anggenipun parih wewarah dituduh panggulawentah dhateng penganten sarimpit. Semanten ugi menawi putra kekalih tumondok dhateng Pandian inggih badhe karentuh kagulawentah kautamaning gesang lan srawu netepi kewajiban ing madyani bebrayan agung. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sakeluarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sapurnaning pawiwahan punika kepareng kula sarombongan nyuwun pamit wangsul dhateng Pandian kayu karto. Saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking kampung Gonta Kusuman Mergasan Mento kalisa saking manika rubeda. Semanten ugi Bapak Ibu Sri Kuncara
tak keluarga sumrambahipun sedaya salah kadang ing kota Putulan Orjanetan tansah sinaosan ing karahayon Sinongsongan ing karahayon ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisiping atur pirangi supasita saestu nyuwun bumi samudra pangancama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. matur nuwun Pak Kapten. Nek pun nonton sing minta seraya nyuwun tulung pun well karek mangkat. Oke, menika contoh pasrah boyongan penganten. Menapa wonten pitakenan gayut kalian contoh menika? Nggih, Pak. Monggo Bu Parni. Nggih. Pak ngapunten pakai bahasa Indonesia nggih. Nggih. Sebaiknya kapan kapan kita menggunakan suara perut, suara dada, atau suara yang lain agar pesan yang kita sampaikan saat memberikan sambutan niku saged dipahami satu persatu, kemudian bahwa betul ini sedang mewakili dari pihak pengantin putri misalnya pun. Ngaten niku terus pundi Pak, kapan dan saat di mana? Ngaten nuwun. Nggih. Dados menawi ngendika wonten ngajeng kapatah menapa kemawon. Pranatacara, pamedhar sabda utawi pamanipun menika makili keluarga, menika kula ngaturaken pamrayogi supados ginakaken napas perut utawi napas diafragma. Menika supados menapa? Supados wontenipun setunggal menika dados gandang. Gandang menika sura ana antepe. Terus menawi napas diafragma utawi napas perut menika mangke anggenipun ngendika boten kesesa. Nah, nalika anggenipun ngendika menika boten kesesa, menika kata per kata utawi tembung-tembung bapak setunggal menika anggenipun kawiyos menika saged langkung cetha. Dados menawi kangge wicara wonten ngajeng, nggih wicara wonten ngajeng menapa kemawon menika prayogi mawi napas perut utawi diafragma. Dene menawi kangge wicanan biasa kan mawi swara tenggak lan sak panunggalipun menika boten masalah. Awit menapa? Awit nalika wicara wonten ngajeng menika dados pusat perhatian tumrap audien ingkang rawuh. Pramila nggih dipun arah anggenipun ngendika menika saged cetha wijang lan saged dipun tapi dening para ingkang sami rawuh. Nggih, mekaten Bu Marni. Nggih, Pak, matur nuwun. Nggih, wonten pitakenan malih monggo. Nggih, menawi wonten bilih dalu menika kacekapaken dumugi semanten rumiyin lajeng benjing candhaipun jeng menika gayut kalian panampi boyongan. Nah, contoh menika cacahanipun mboten kok adeg-adegan. Tegese mboten adeg-adegan. Nah, kalau mangsa panjenengan mirsani merangguli nek boyong pengantin ki ketemu dengan lawan terus ngomong-ngomongan teng mriku adeg-adegan. Nah, nika contoh menika mboten. Dados contoh menika kangge sasampunipun manten menika mlebu lenggah lajeng wonten speak menika pangandika wonten ingkang pambagyarja menika masrahke lajeng wonten ingkang nggih benjing sari ingkang napi. Bilih mekaten pasinaon ing dalu menika matur nuwun sampun kepareng rawuh lumantar offline Mas Rudi. Matur nuwun ing sampun kepareng rawuh lumantar online khusus Mas Taka, Bu Marni, Pak Koleg. Matur nuwun semoga kebahagiaan ing dalu menika dipun pungkasi
Kanthi mujudaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti dene sampun kalampahan kanthi wilujeng. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun, sugeng dalu, sugeng istirahat, sudi sugeng kundur atas wonten margi baca wekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Nuwun, Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Bapak. Mati. Ya. Matur nuwun atas. Mohon izin live group ya, Pak. Moga-moga nggih. Matur Sugeng nuwun. dalu, Pak. Sugeng dalu.